cari-cari jak mongko rejake para sarjana aja kaya dimelas tari dodo cari-cari jak rejake wonge dipengi wani mati labui ibu bayi ya Rama alon-alon waton ning klekon gremat-gremet waton ning slamet krekat-kreket lawangi mengo aja kaget genti aku sing teko dalange ganti heeh ya tak nong neng tak ya monggo
Matur nuwun. Ngawitine pepeling ya. Mbak Nandasari. Dawuh. Sugeng enjing. Sugeng enjing. Nggih, jumeneng. Ah nggih. Iya. Ora apa-apa to ngadeg neh. Mboten dados menapa. Beda. Iki set-setane beda karo sing ning ngarep. Kula lek kalih jenengan manut. Oke. Manut ning ngarep tok apa ning mburi grundel? Nggih duka niku. Lah ya kuwi. Ya nggih. Kapurih nembang menapa? Iki enten panyunan sing wonten gamelane. Rembulan kasmaran. Kula lenggah malih nggih. Mboten niki asli niki pepundutan niki asli niki. Saramban mawon nggih. Pripun? Saramban mawon. Sakramban. Nggih. Ya wis. Aku manut aku lek aku rawani melu-melu aku nek iki ya. Ah nggih ngoten. Ya. Jane nang apa to? Ora nek apa to? Napa? Ora nek apa-apa. Mboten kesel lho nyanyine. Iya. Kesel. Sakramban nggih. Nggih. Nggih, monggo. Matur sembah nuwun lho nggih. Nggih, lho, sami-sami napa sing kok sembah nuni iki apa? Biasane ngeten iki amen dinyange mboten kenging kok. Ya ora. Tok isu iki tok ae. Kok sok-sok nek aku ngomong Mas, aku ndak trep, aku ndak anu ku ngomong. Tenang lek arep iki tenang. Engko saurung aku munggah ngene sampean WhatsApp Mas, aku ngene ya engko aja ngene ngono ya kena. Aku penak, lunak, fleksibel. Oh. Arep ditata piye manut ta iki. Ya, iki nyingket wektu anu sapa? Mbak Nanda. Hindai ngapa sarayan mewangkening yen anggegat lati ngrarang tak jantungku dikomut yarane ngatiku dong bagus kepujanku sumirat wani ngetelas tresnamu kang katatane tanging kalbuku ujare sanyamreng sesanti ing tembe kan beling jeni. Ati wuyang brantakan tanasa hangompang cepet bidang kahyanangan pengelayang banget sepoko waning mongatang sapengin sumandeng lah Iki mong sindene sing ngadeg kabeh ya. Mbak Susi dereng. Oh, Mbak Susi. Oh iya. Marep. Oke. Mangke Mbak Susi 5 lagu. Lah ya, aja. Jimat kuwi. Kuwi jimat. Kul buntot. Aja aling-aling kini tasawang
Matur suwun Mbak Nandasari. Wah, jan. Jane ora nek pemundutan rembulan kasemaran meng tak kon nembang sewindu. So wiraro nanda nembang sewindu. Ya.